Ing kesempatan dinten meniki kula badhe njlentrehaken bab Sekar Macapat Masku Mambang. Tembang Masku Mambang yaiku salah siji tembang macapat kang nggambarake tahap awal uripe manungsa, yaiku nalika isi awujud janin ing jero kandhutan ibu. Masku Mambang tegese emas kumambang, dalam kurung emas kang terapung, pralambang ruh manungsa sing isih nggantung utawa urip ing alam roh sadurunge lair. Tembang macapat yaiku salah suwijining wujud puisi utawa geguritan tradisional Jawa kang kaiket dening aturan tartamtu, kayata guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Tembang iki biasane ditembangake utawa dilagokake lan dadi warisan budaya sing ngemot piwulang luhur babagan uriping manungsa saka lair nganti mati. Gunane tembang Masku Mambang yaiku kanggo nggambarake rasa susah, sedih, nelongso utawa welas asih. Filosofine gambarake cabang bayi sing ana ing kandungan ibu, emas sing kemampul atau ngambang. Tembang iki minangka pratandha wiwitan uripe manungsa ing donya. Tujuan utama tembang Masku Mambang yaiku nggambarake tahap awal urip manungsa nalika isih awujud janin utawa jabang bayi ing jero kandungan. Tembang iki ngemut pitutur luhur babangan rasa nelongso, sedih lan pasrah marang Gusti Kang Maha Pencipta, serta menehi wejangan supaya tansah bekti marang wong tuwa. Sekar Macapat Masku Mambang laras pelok patet 6. Nadyan silih bapa biyong kakinini sadulur nyang sana kalamun muruk tan becik nora pantes yen den uta